tumendu sagunging para tamu kagung Mbah Putri. Duhani dawuh saking Kang Mingkardi nggih panjenenganipun Bapak Sastra Kaulan sekalian garwa. Piniji kinarya pangendaliwara kalilan ana rasa mbuka wiwaraning suku dwaraning kendha babaring sedya madyaning sasana mulya kalenggahan. Merwakani megah wigatosing sedya katur sagunging para tamu kakung putri mliginipun keparang katur katang-katang saking seni paguyuban karawitan Arga Laras ingkang dipun pangkarsanipun Bapak Mariono. Sumangga langrumiyin panjenengan sedaya tansah kula dherekaken nuwun ngarsa Gusti kanthi ining cipta supados tansah eling jroning wardaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala habibina wa safina wa maulana Muhammadin. Assalamu salam. Wa ta'imu ta'am tadkhulu jannata rabbikum bisalam amma ba'du. Nuwun kula nuwun. Rinenggo sagunging pangkormatan winantu ing kawilujengan sinartan sinokarta mewah panembrama wit saking paringipun ingkang homeng kersa mugi sih kautaman saha kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa kajiwa saha kasaliro dumateng arsa panjenengan sedaya dalasan kula kepareng wonten ing rahina kalenggahan kula ingkang maradhapa sinaraya parikedah anjejeri warikan prasaja kang arsa gendelar nenggewit saking karono piniji tinuding tineng ahoming karson nggih Bapak Sastra Kaulan sekalian garwa ingkang kebareng ingkang lenggahan arsa mahargya suto ami moho siwi piniji kinarya pangendaliwara kalilan ana arsa mbuka wiwaraning suku dwaraning kondo babaring sedya madyaning sasana mulya parandene murwakani menggah wigatosing sedya kunjuk dumateng arsa panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh sesepuh hadi sepuh ingkang dahat kinabekten saha ingkang satuhu wana ing pamawas miwah ledha ing pitutur dumateng pangemban pangbating brejo jatiraga kresek ingkang minangka pusaraning adil saha ingkang minangka pandam pandhaming kawula dasih ingkang satuhu dahat sinudarsana dumateng para alim ulama para kiai para santri hajjah haji ingkang ing rina pantoro ratriawan bengi sumindhi maneges ing ngarsa ila irobi lume pripun tumanduk sang yo para budi legah kakung putri nenggih baraya agung ingkang mahambek berbudi dharma langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku pujo hastawa kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Kawasa puji hastuti kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Suci ingkang kepareng wonten ing rahina kalenggahan sung rahmat barokah katidik kanthi kathahing rahmat saha barokah ingkang sampun tumanduk dumateng para kawula dasih satemah ambabar daya pangari bawa kacih no salebeting kalenggahan panjenengan dalasan kula taksih pinarengan soho pinarengaken kempal manunggal derek mangayu bagyo pahargyan prasaja ingkang gendelar kanthi suko raharjo nir ing sambikala
datang katolumpin salawat sallam mugi kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih panjenenganipun mbiyantun luhur ingkang mawantu wantu ka anti anti syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Para dene urut-urun jeneng dodo dijur kang musri nancang rinakit dening kluweng sustunggal purwaka taipambuka. Angka kaling mangki mbok bilih sampun paripurna nggih nyohang lulur sariko hangulas wadana angedi busana nata sekareng pawiwahan. Nggihipun Bagus Susilo Yoga Subroto kalian Nimas Ayu Retno Wulandari Nedya Arsa kakanthi tumuju mring madyaning sasana wiwaha. Linenggahaken sanggiling kursi rinengga sawetawis. Dukap adi cara adat ingkang nedya arsa kaprathitisaken dening ibu dewi ning pepaes. Paripurna adi cara adat krana jumbuh kalawan kekudangan ing bapa sastra kaulan sekalian ibu Supin. Bewah bapa Haryadi sekalian ibu Esti murih ing mangkinipun keluarga winangun Bagus Susilo Yoga Subroto kalian Nindi Ayu Retno Wulandari ing tembi tansah manggih keluarga ingkang kebak ing kraharjan kepareng manggarsa sinongsongan songsong mulya wosan kalamullah ingkang ginedhong wonten salebeting ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kalajengaken tanggap wacana atur pasrah panggula wentah sesuling kadang wisan kang bijasanget laladan badhalan. Atur pambagya wara wilujeng sawu sing gati nedya. Saking ngamingkare diniki bapa kawula sekalian garwa. Parandene kirapipun penang-penangan ten sarembet jengkar saking sasana lenggo tumuju mring madyaning sasana busana nedya ing mangke sigra kaprathiti saged dening ibu dewi nempa paes. Pungkasing margian marasaja kepareng mangke Bagus Susilo Yoga Subroto kalian Dini Ayu Retno Wulandari nedya arsa kasunaken berkah astunggara wosan pandonga saha kinarya panutuping bahargian. Makaten megah rantamaning bahargian ingkang arsa gendelar wonten kalenggahan ing wasana katur sagunging para tamu kakung putri kasekit sak nggene sambil lenggan mirengken kanthi mardu martikaning panggalih. Dawuh ingkang kula tampi pangapunten nggih estu nika dawuh ingkang ketembe nika kula tampi sinasa panjenengan sampun kebarang lenggah nanging panjenengan dipun aturi caket kalian kang putra kekalih nedya arsa dipun dherekaken lumebet majaning sasana pawiwahan nggih bung panuwun mliginipun keluarga saking badalan pandherek ing ponang pinanganten dipun suwun kebarang mangken dherekaken lumebeting putra pinanganten kekalih nedya arsa kakanthi lumebet majaning sasana rinengga. Katur ingkang kita melelenggahan kula dherekaken jumeneng satawis kinarya asung pakurmatan rawuh ing sirat maja pengantin sarimbit ingkang kepareng nedya kakanthi rama ibu tumuju mring madyaning sasana rinengga. Kali lagi mohon perhatian kepada segenap para tamu undangan, kami mohon sekiranya berkenan untuk berdiri sejenak memberikan hormat pada mempelai berdua. Terima kasih. Mus dumugi wah yaning mongso kula dumawahing kudrat
Naliko sumono noti teng gusti kang asipat jalu tanapi wanut dia kang asasilih niniayu rekno ulandari tinon saking mandrawu sarwi gegandengan asto kalian bagus susilo yuko subroto kadere akan kadang sentono wargo wandono mijil saking badalan nedya kakantikan cengkromo dalasan ibu tumuju mring madyaning sasono wiwuh ho ya winastan madyaning sasono suko mulyo sasono panggonan suko seneng mulyo ya mulyo mulyaning panggonan kene kene yongker putraku sira pecah saklono moro gage kene nduk pecah ayu retno wulandari uga sira pecah bagus susilo yoga subroto Romo ibu darah kematian yang sasono wiwoh goyoger lon-lon nanti ndaknya sekarang paywahan keparang muskakanti tumuju mering matian yang sasono didenggo Romo ibu kawis tinggal sarwi hamamujo hamamuji ndawak wini woho laju manjing sasono rinenggo lulus raharjo kalis ingru bedo tinon saking mandura mengenyo hamamujo hamamuji Romo ibu katyo pamuji ning sang laras moyo Tangan rukun ne bebrayan
Bu.